Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'matih, al-ma'budi bi qudratihi, al-marhubi min adabih, al-marhubi fima indahu, an-nadhi fi amruhu fis sama'i wal ardi, alladhi khalaqal khalqa bi qudratihi wa man yazam bi ahkamihi wa azam bi dinihi wa akramahu min nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Shadaqallahul azim wa shadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah salat Isya, salat tarawih, bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat saya yang kang tansah dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun ketelajengaken monggo kita sesarengan njaken muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, rahmat taufik sarta hidayahipun kesempatan. Alhamdulillah wonten ing dalu menika kita bersih dipun paringi kesehatan lahir batin, menghirup udara segar, saged nindakaken salah satunggalipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala ingkang menika siyam wonten ing wulan Ramadan. Dalunipun menika kita salat tarawih utawi qiyamul lail, tadarusan mas Al-Qur'an menika momen-momen ingkang penting inggih menika wonten wulan Ramadan. Wonten ing 10 terakhir menika wau biasanipun sampun wonten ingkang khatam Al-Qur'an. Nggih maos Al-Qur'an. Ibu-ibu sampun khatam? Sampun khatam ping pinten? Alhamdulillah. Terus swarga niku mengharapkan ngarep-ngarep tiyang ingkang sepisan inggih menika talil Quran, tiyang ingkang membiasakan maos Al-Qur'an saha qiyamul lail mangke tarawih niku kan wonten menapa witiripun. Sejatosipun salat witir niku mboten namung wonten ing wulan Ramadan kemawon. Doa kunut nggih, mboten namung wulan Ramadan, mboten namung pas wekdal rakaat terakhir subuh niku. Kapan saja nggih wekdal napa mawon niku nggih saged-saged kemawon. Amargi kula nggih sampun nate napa dados makmum. Padahal biasa-biasa salat Isya kok enek napa menika wau doa kunut. Wonten malih setiap salat Isya rumiyin tesih kula alit dados makmum niku salat sunah menika wau ba'da Isya niku diimami. Terus kula rumaosi wonten dusun menika wau memang nggih napa ilmu agamanipun menawa mboten dituntun ngoten niku nggih memang mboten mudeng. Pami nggih daerah-daerah kotane enten solo salat tarawih rakaataini jami'ah rahimakumullah niku makmume meneng. Makmume niku meneng mboten enten kok as-shalatu la ilaha illallah mboten enten. Lah kados ngaten menika kan nggih memang keterbelakangan napa pancen ya ora gelem apa memang rong tau krungu salah satunggalipun masjid kula menika kan full nggih ngimami tarawih menika. Masing-masing napa masjid niku benten-benten. Wonten sing umpama carane tuku bakso kosongan. Kosongan niku napa? Belas mboten enten apa-apane. Mboten enten apa-apane niku. Salat nggih salat, blas mboten enten as-salatu napa menika jami'ah wis ra ono. Terus subhanal malikul qudus mboten wonten. Terus napa meneh doa Allahumma innaka afuwwun karim mboten wonten. Padahal kula nggih sing ngimami. Lah nek kula maca mboten enten sing mengikuti nggih.
sajake mboten enten dukungan to nggih. Dados alhamdulillah wonten ing mriki saged dipun pimpin nggih. Alhamdulillah sedaya menika memang kangge napa termasuk ingkang sampun nate dipun tindakaken dening para sahabat. Nah, rumiyin menika wau pancen sing jenenge tarwih niku mboten wonten. Ingkang wonten qiyamul lail. Nggih to? Man shoma ramadanan imanan waqti saban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi. Man qoma ramadan imanan waqti saban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi. Niku qiyamul lail. Dadi qiyamul lail niku nggih mboten namung Ramadan kemawon. Suatu saat setiap malam itu saged qiyamul lail, saged witir nggih to. Dados pangertosan kados sampun wau supados kita memahami. Wonten malih salat witir wonten 3 rakaat 2 salam. Enten mboten? Wonten malih 3 rakaat setunggal salam. Enten mboten? Kok warna-warna? Lah memang pada waktu zaman Rasul ya pernah Rasulullah nggih nindakaken kados ngaten menika wau. Malah justru sing 2 salam 3 rakaat itu lebih afdal daripada 3 rakaat 1 salam. Nah gitu. Tapi kula nggih manut kalih napa niku? Nggih makmume, enten makmum 2 rakaat 1 salam apa 4 rakaat 1 salam sekawan malah beneran cepet rampung. Nah gitu. Lah niku kan napa objeke niku menurut kebiasaan pasar gitu. Pasare nang masjid kene piye, nang masjid mriku pripun wonten wau nggih kangge napa supados fleksibel lah. Nek wonten masyarakat tertentu, wonten pondok, wonten santri-santri tertentu niki pun tekan juz pinten sekawan likur. Dados ditarget tanggal 26 Ramadan sampun rampung khatamanipun Al-Qur'anipun. Nggih menika tarwih mawi 1 juz setiap malam, khususipun wonten ing wulan kalih likur niku 1,5 juz. Napa malih enten malih 2 juz ngejar waktu supados tanggal 26 Ramadan sampun rampung. Nah, ngaten menika wau nggih wonten bener badhe mengikuti wonten kemawon. Nah, niki mengke kula nggih mengikuti nggih pun rutinan gitu setiap tahun. Nggih kados ngaten menika wau lah masyarakat Islam ingkang wonten Indonesia. Ingkang penting supados wulan Ramadan kalian di luar Ramadan wonten bedanipun. Nggih napa nggih? Alhamdulillah mboten cekap semanten monggo kita lajengaken inggih menika kados padatan wonten ing mriki kalih rakaat setunggal salam. Shollu sunata tarawih rakaat ini jami'at tarawih. Nakumullah. Assalamualaikum.